Yuk masih bersama New Senada dan juga didukung oleh video shooting cerah foto dan juga sound system apa tuh? Lali aku swell muase ini toh. Ayo rombongan saking begini pun Bapak Budi mangga saking pasar kaget ya. Mulo sliramu wis tak atur pripun Mas aku lek bojo sing tresno welas sejati apungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki nek kowe citra masuk la ya bubur ra bakal dadi sego iya jelas to nduk ayo Pak Alidia iki tanpa upama upama ngarani ngono Mas Bagus sing tak tampa yo telat iki Mas rombongan saking penyidipun Bapak Budi nggih yo yo kabeh mau ora perlu diketuni janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi bojone rakno prawanmu tak enteni randamu sliramu wis tak aturi aku lek bojo sing tresno welas sejati apungkasane sliramu ati kawe lara ora urung saiki nek kowe citra kabeh mau ora perlu diketuni janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi bojone ora kena prawanmu tak enteni randa Bebut
sak jeneng meneh Pak ya. Pisan kas Mas. Iya spesial yo, untuk kru dari Pasar Kaget. Tarik terus yo. Pasukan batik panitia semuanya. Biyen mulo sliramu wis tak atur. Aku lek bojo sing tresno welas sejati. Apungkasane sliramu ati gawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Yo mestine to mulo gantungku iki tanpa upama. Upama ngarati ngono lamaranmu sing tak tampa. Parek lagi Pak Asik. Iya ya, iya ya. Yo. Yo yo yo. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjimu biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi bojomu. Ora kena perawanmu atau enteni jandamu. Ayo tambah boten Pak. Tambah nggih. Men, men disawer sih. Kok bar kuwi ganti lagu. Disawer sih. Nah, bar kuwi ganti lagu. Mula sliramu wis tak atur. Aku lek bojo sing tresno welas sejati. Apa kasane sliramu digawe lara. Ora urung asa iki dadi rondo. Kape mau ora perlu diketuni. Janjimu biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi bojomu. Ora kena perawanmu tak enteni jandamu. Bebojoan selawase. Ando mentresno.
perpucuan selamase. Iya, Bapak tadi katanya mau ganti lagu, lagunya apa?